Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin ibn Abdillah. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Para bapak, para ibu kang kula mulyakaken, monggo kita saderengipun nyuwun dhateng Allah mugi-mugi derek-derek kita ingkang sakmenika lagi sakit ingkang dipun paringi sehat, ingkang lagi susah mugi-mugi ingkang dipun paringi bunga. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Para bapak, para ibu jamaah sedaya kang kula mulyakaken, monggo kita waos sareng-sareng ejajanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi anta maqsudi wa ridha maqlubi. Walillahil masyriqu wal maghribu fa aynama tuwallu fasamma wajhullah innallaha wasi'un alim. Ilahi duh pangeran kula anta utawi panjenengan maksudi ingkang kula sejo walido lan ridho panjenengan matlubi ingkang kula patosi. Walillahi lan iku tetep kedue Allah al-masyriqu utawi jagat wetan wal maghribu lan jagat kulon. Fa ainama mongko ing endi-endi enggon tuwalu madhep sira kabeh. Fasama mongko ing kono sira madhep wajhullah menghadap maragati Allah. Innallaha satune Gusti Allah iku wasi'un zat kang jembar alimun tur kang mutanani. Awal wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bistiqoni. Awal wajibin utawi kawitane kang wajib alal insani ing atase manungsa iku ma'rifatul ilahi nawaruwi pangeran bistiqoni kelawan yakin utawa endi wong mukallaf diwajibake ngaweruhi sifat wajibe Gusti Allah kang akeh ana 20, sifat muhale 20, lan sifat wenane siji dibeber dadi 10, jumlahe 50. Iku diarani mutakon 50, tegese petekotan 50. Nomor 1 sifat wujud, tegese Gusti Allah iku mesti ana. Muhal adam, tegese muhal lamun Gusti Allah iku sampe ora ana. Dalile Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Allahu utawi Gusti Allah iku alladzi zat khalaqas samawati kang dadekake pitung langit wal arda lan pitung bumi wa lan barang bainahuma kang antarane pitung langit lan pitung bumi. Nomor kalih sifat kitab, tegese Gusti Allah iku mesti disiki ora ana kang disiki kari ora ana kang ngareni. Muhal hudus tegese
muhalamun Gusti Allah iku sampe anyar dalile wal awwalu wal akhiru huwa utawi Gusti Allah iku al awalu zat kang awal wal akhiru lan zat kang akhir. Nomor 3 sifat bako tegese Gusti Allah iku mesti tetepe ora sangka obah ora sangka meneng sebab obah lan meneng iku penggawene barang anyar. Muhal fana tegese muhal lamun Gusti Allah iku sampai anyar sampai rusak dalile waya beko wajhu rabbika dzul jalali wal ikram waya beko lan tetep sapa wajhu rabbika zati pangeran sira Muhammad dzul jalali kang duweni sifat kaluhuran wal ikrami lan sifat kamulyan. Sampun niki terusaken keterangan bab nomor pinten? Nomor kali ya? Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Sifat wajib bagi Allah sing jumlahe wonten pinten? Wonten 20. Niki kula kali sampean kedah hafal. Mulane wonten de awwalu wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bisdikori. Jadi pertama kali wajib bagi manusia yang sudah mukalaf. Mukalaf niku wong sing wis balik. Dadi balik lek wong lanang ukurane wis tenger-tengerane inzal. Inzal niku nate keluar mani. Lek wong wedok ya wis tau khet. Khet iku sing metu dadake abang. Aku berarti mpun napa mukalaf. Niki bener-bener dipun wajibaken. Dipun wajibaken supados ngaweruhi sifat wajib bagi Allah. Iku durung niku. Ah, lamun mboten semerap niku ketratrapan dosa. Sak bendina. Ati kok ora gelem belajar iku ketratrapan dosa sak bendina. Jadi alhamdulillah kula kali jenengan iki nate mireng terus gelem belajar. Gelem belajar ngaji sifat wajib bagi Allah. Lah di antarane nomor setunggal nika wujud niku ya ana niku. Mulane wujud tegese ana. Muhal adam tegese muhal lamun Gusti Allah niku ora ana. Nah, iki kesimpulan mawon. Iki perbedaan antara orang-orang yang sudah ma'rifatullah dan orang-orang yang belum ma'rifat. Niku mengenai tentang masalah wujud, nah niku pun mboten sami. Lek wong sing durung ma'rifat, isih dereng tau ngaji wujud kita bakok mukhalafatul hawadisi dan seterusnya. Itu lek mencari Gusti Allah iku goleki tanda-tandane, yaiku anane langit lan bumi. Langit wujud nggih, bumi nggih wujud. Lah iki digawe dudono kawontenane utawa anane Gusti Allah. Iku wong-wong biasa ya ora apa-apa pancen kaya ngono. Ki kan lek ngandane iku ngono. Dadi wong sing durung usul tegese wong sing durung tutuk. Lah, iku lek ngarani iku ya adanya bumi ini bukti adanya Tuhan. Adanya alam ini bukti adanya Tuhan. Iku gawe ndudono anane langit, anane bumi iki gawe ndudono sing nyiptakno, sing gawe. Lah, kaya ngono niku. Lah kok ana wong
wis ora ngerti babar blas wis. Langit karo bumi iki ana karepe dhewe. Nggih, ana karepe dhewe. Ana ae wong sing ngono iku. Ah, mergo gak tau melo-melo ngaji nek rene. Dadi aran-arane kliru. Yo langit karo bumi mulai baku lahir biyen yo wis ana. Lah sing gawe yo ana karepe dhewe wisan. Ora ana sing gawe. Iku diseneni karo Roma. Yang buta mata hati. Ya yo iso ngono tenan. Kita nggih. Dadi lek sampai malah kaya itu parahe nemen itu, wis parahe nemen. Lah itulah di situ perbedaan antara orang-orang yang tahu dengan sifatullah, yo, iku karo wong-wong sing durung ngerti karo sifatullah. Malah lek ana sing ngarani kaya ana ning langit bumi iki ya ndodono anane Gusti Allah itu sik lothong iku, isih lumayan. Lek sing susah niku lek sampai ana karepe dhewe. Lah, sebenarnya langit dan bumi ku disebut athar. Athar iku apa? Lah bekas. Lah, lek cara niki kan kala wingi al atharu yadullu alal mu'athir. Ana ning bekas iki mergo ana sing tandang gawe. Dodono wong sing mari ana tandang gawe. Nah, kaya ana piring telu kok rusak kabeh ana umpane iki dodono mari ana wong mari mangan. Kaya ngono iku. Lah ana ning musala iki ngono. Iki ngono bekas. Bekase biyen tau ana tukang garap musala. Lagi nggih ngono. Dadi lagi nomor 1 wujud itu bagi orang-orang yang belum makrifatullah iku lek ngarani iku ana ning langit lan bumi sak isine iki nudono anane Gusti Allah. Lah sedangkan orang-orang yang sudah makrifatullah lah itu terbalik. Nah, terbalik ya ora kaya ngono. Ya anane Allah, mergo Allah gak ada sifat wujud, iki iso mewujudkan sesuatu yang kita hadapi, yang ada. Nggih paham nggih ngono nggih. Lah, itu syaratnya dadi pangeran iku ngono. Dadi nomor 1 kudu nggadahi sifat wujud. Wes iku syaratnya dadi pangeran iku kaya ngono. Kudu nggadahi sifat wujud. Nah, mulane lek sampai weruhe mek 1 tok. Lah iki kok bahaya, kudu sampai entek. Sampai 20. Ditambah mukali 20, ditambah sifat menangi 1 dibebet dadi 10. Kudu jangkep. Lek sampai ngaji wis teko sifat wujud tok niki prei gak ngaji malah bahaya. Allah iku wujud. Lah terus ya apa? Ya sapa sing ketok iki kan ono kan wujud iku Allah. Lah iku maling ngono. Tidak begitu. Nanti Allah iku wujud tapi tidak semua yang ada, yang wujud itu dianggap Allah. Nah, ono syarat yang kedua. Dadi pangeran itu syarat yang kedua, kudu duweni sifat hitam. Loh, niku wis syarat mutlak niki. Lah, artosipun dos pundi? Sifat hitam tegese Gusti Allah iku mesti dhisik. Nah, dhisike kaya apa? Disike ora ana kang disiki, kari ora ana kang ngareni. Iku syarat dadi pangeran ku wangel. Mulane lek wong paham karo sifat kita, angel ganggu-gangguane niku angel. Setan kate ganggu niku angel. Mergo syarat dadi pangeran iku kaya ngono. Disik ora ana kang disiki, nggih. Kari ora ana kang ngarini. Lah Pak, contoh sing penak piye? Kaya PT kalih nggih kalih dok. Lek telur kemana komo dok aku eling doke bapake. Apa? Pak Sulaiman mari ngono-ngono, ya mbok telur ngono rek. Lah PT kalih dok apa namanya? Telur niku asline nggih bulet ta wong PT tekan apa? Telur tuh kita apa? Tuh ayam PT.
Lha iki lek nggih bingungno tiyang. Lah ana contoh sing gak bingungno umum. Napa? Barang kosong. Nggih. Sadurunge Gusti Allah, nggih. Sadurunge Gusti Allah niku gawe langit. Sadurunge lho. Gawe bumi. Gawe isine langit, isine bumi. Berarti keberadaan dunia ini adalah kosong. Nah, wis kosong itu dhisik nggih. Dhisik. Nah, setelah itu Allah membuat langit, bumi dan isinya langit dan isinya bumi. Engko mari ngono kiamat, wis akhirnya kan boten kosong, nggih. Akhirnya ana langit, ana bumi, ana isine kabeh. Lah engko ana kabar. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha utawa idza waqa'atil waqi'ah laisa liwaqa'atiha kadhibah. Lah, mari ngono ayat maneh iku sitoke iki nerangno kiamat kabeh. Akhire entek dirusak karo Gusti Allah mergo napa? Kiamat. Lah kiamat iku langit entek, bumi entek, isine kabeh entek. Akhirnya balik kosong napa mboten? Nggih, kosong. Dadi kosong niku ya dhisik, nggih. Kaya sifat kita lho. Dhisik ora ana kang siji. Mari ngono entek kabeh donyane. Akhirnya balik nang asale dadi napa? Dadi kosong. Berarti kosong niki disike ora ana napa? Kari ora ana kang lho, kaya ngono. Tapi niku ana apa sampean gak ada anggapan Allah. Nah, sementara iki dudu. Ngerti dudu ah? Ora itu. Sing anyar iki wong pira sih? Iki saking wong lawas-lawas ae. Nah, kaya ngono, apa iku pangeran dudu, engko ana dhewe babe iku. Lah, kaya ngono. Dadi dhisik ora ana kang disiki, nggih. Kari ora ana kang ngarani. Mergo entek pisan. Balik nang kosong maneh. Lah, engko lek wis babe ngono-ngono ana bagiane dhewe. Sementara niki kula arani niki gawe conto mawon. Sampeyan cek mboten bingung. Mergo dhisik ora ana kang disiki. Kari ora ana kang ngarani. Conto liya tak rasakno wis angel kabeh terangno. Wis dicucuk paling penak niku. Nah, wis kaya ngoten niku. Niku syaraté dadi pangeran niku. Kudu lek dhisik ya disiki. Ora ana sing disiki, kari nggih ora ana kang ngarani. Iku jenenge kanggo contone napa sifat kitam. Gusti Allah iku mesti dhisik. Disike ora ana kang disiki, kari ora ana kang ngarani. Ah, pun paham sing anyar iki lho. Ibu-ibu sing anyar paham, contoh ngono wae lho. Sing anyar pundi? Nggih, pan madhep rene aku jarum. Nggih, dadi guru iku lek ro pawaan lawas karo pawaan anyar iku nembaki lho penak. Waduh. Lek bojone Pak Sulaiman wis tak lirik tok wis gak tak wasno blas. Kapalen. Mesti nggone ndek kono kok. Lah niku nggih, dadi muhal hudus. Tegese muhal lamun Gusti Allah iku sampai anyar. Lah saiki mestine ya kudune ngono disi. Oh dadi pangeran kok ngareni. Dadi pangeran lah nek ngareni ya blas. Lah ngono nek wong sing keplontir imane niku ya iso mawon. Lah kaya ana wong ngakoni napa? Tuhan Bapak, Tuhan Anak, Tuhan Ibu lho. Lah iya lah iki ya dilairno ya kaya kula kali sampean ta. Lek pandai ngono berarti ku ya kali termasuk iku. Sitas anyar. Lah wong ngono ya ana mawon kok sing ngakoni. Sing percaya. Lho, mulane lek kita niki ngaji sifatullah, ya ngaji sifat wujud, ngaji sifat kitab diterusno. Lah iku insyaallah kula kalih jenengan iki bener-bener paham kalih sifatullah. Nah, dalile wal awwalu wal akhiru wa utawi Gusti Allah
iku al awalu zat kang awal wal akhiru lan zat kang akhir lho kaya kosong Pak. Dadi dhisik iku ya disiki kari nggih ngaran ya iku syaratnya dadi napa? Dadi pangeran. Lek gak ngono wis aja dianggep pangeran. Yo, mulane biyen nek ana sinten niku Raja Fir'aun niku. Raja Fir'aun niku kok ngaku-ngaku dadi pangeran di zaman biyen ya ana mawon kathah pengikute niku. Dadi kathah pengikute tapi termasuk Dewi Masita iki wong sing oleh pitulus saking ngersane Allah. Dadi ora gelem ngakoni. Nah, kula lanjut sakniki sing nomor 3. Syarate dadi pangeran niku sing nomor 3 kudu duweni sifat bako. Tegese Gusti Allah iku mesti tetep. Nah, tetepe ora sangka obah, ora sangka meneng. Nah, titik dhisik koma. Wah, iki sifate Gusti Allah niku. Dadi bako iku tetepe ora sangka obah, ora sangka meneng. Lho, lek obah mergo diarani padha kalih makhluk, lek meneng ya diarani padha kalih makhluk. Mergo makhluk iku ya obah, ya meneng. Lah Allah mboten bako, diarani bako. Lapo bako diarani bako? Mestine lek ngono. Mergo lek sing jenenge bako iku ora obah ora meneng. Lah terus iku napa? Ya tetep iku. Dadi artine sing ngesingno. Ana wong obah, ya Allah sing ngobahno. Ana wong meneng, ya Allah sing. Nah itu arti bako iku kaya ngono. Dadi gak usah bingung lek niki kapan. Pokok artine iku tetep. Nah, tetepe iku ora kaya tetepe makhluk. Lek makhluk iku ya obah, ya meneng. Tapi lek Allah, nah iku sing ngobahno, sing ngeneng. Nah iku diarani bako. Oh, iku kudu kaya ngono, syaratnya dadi pangeran iku. Mulane lek wong-wong kula kalih jenengan iki sampai diparingi paham temenanan karo sifat wajib niki. Pak nggih, insyaallah nggih paham. Mungkin nalikane wis wayahe pendunungan. Lah, sebab obalan meneng iku penggawene barang anyar. Barang anyar iku yo mulai teko langit, bumi, sak isine. Nah niku kewaliane. Dadi obah lan meneng niku penggawene barang anyar, barang anyar. Allah tetep bako. Dadi tetep ngobahno, tetep ngenengno. Muhal fana tegese muhal lamun Gusti Allah iku sampai rusak. Dadi Allah iku muhal lek sampai rusak. Dadi Allah pun boten napa? Boten rusak. Dadi ana ayat napa ya? Kullu syai'in halikun. Kullu syai'in utawi saben-saben suwiji-wiji. Nah, iku halikun rusak. Dadi setiap sesuatu kabeh niku pasti rusak. Illa wajha kecuali zatipun Allah niku sing boten rusak. Mulane wonten mriki kula kalih jenengan niku dipun paringi kabar wonten di surat Ar-Rahman iki. Waya beko lan tetep sapa rabbuka pangeran sira Muhammad. Muhammad pangerane sampeyan niku tetep. Artine tetep niki boten rusak. Dadi dunya rusak, isine dunya rusak, tapi zate Allah tetep boten rusak. Lah sing rusak dunya, sing rusak isine dunya yaiku Allah dhewe. Dadi wis gak rusak wis. Dadi Allah boten rusak. Nah, iki ana kabar iku kaya ngono, waya beko wajhu rabbika Muhammad. Zate pangeran sira iku tetep ora rusak.
Dzul Jalali kang duweni sifat kaluhuran wal ikrami lan sifat kamulyaan. Mergo Allah, zate Allah niku sing gadahi sifat kaluhuran. Luhur iku apa ya? Wis luhur. Luhur iku kana tandinge wis luhur. Kanggone Allah. Terus lan sifat kamulyaan, Allah iku zat sing maha mulya. Dadi syaratnya sing nomor 3 iku tetepe kaya ngoten iku. Dadi senajana dunya isine dunya niki rusak tapi zate Allah tetep waya beko wajhu rabbika. Zate pangeran sira Muhammad zat tetep zate pangeran sira iku tetep. Dadi wis ora rusak ya ora napa tetep. Dadi kudanan ya ora ora kepanasan, ora teles panas, ora kepanasan. Niku zat Allah iku kaya ngono. Iki kanggone tiang-tiang ya sing pun dipun paringi Allah niku paham nggih beneraken. Dadi beneraken ana panas ya ora kepanasan, udan ya ora teles iku pancen bener-bener ana temenanan. Mergo wis dipun paringi paham kalian sing jenenge sifat bakok niku. Pancene ngaji niki kaitan biasane niku bingung niku wis biasa. Tapi suwe-suwe ya mboten ngaji penak, ngaji tauhid niku. Nah, pun ana sing tanglet masalah sifat bakok apa mboten? Nek mboten lanjut. Ditambah nomor sekawan. Tadi syaratnya setunggal apa wujud, nomor kali bakok, nomor kali apa kitab, nomor 3 bakok. Nah itu syarat mutlak sing boten diduweni kali sakliyane Allah. Tadi mek Allah tok niku. Mulane ana kiai barang ku nerangaken pantes dadi pangeran. Pantes iku cocok dadi pangeran. Liyane kok gak duweni sifat wujud kidam bakok wis ora pantes dadi pangeran iku ora cocok. Lah wujude cocok ae lek wujude. Tapi lek kidame mboten cocok kok ana barang anyar moro-moro ngaku dadi pangeran. Mboten cocok kali sing jenenge sifat kitab. Mergo kudu syarat iku dhisik. Syarat dadi pangeran iku kudu dhisik. Lah iki kok ana di akhir-akhir zaman iku lah wong wis dikandani. Lek Nabi Muhammad adalah nabi yang terakhir, khatamun nabi. Dadi la nabi ba'da. Wis ora ana nabi maneh sakwuse Kanjeng Nabi. Lah ngono ya akeh ngono. Ping pira sih ana wong ngomong ngaku dadi nabi. Ana Musaddiq barang kok. Ahmadiyah. Wah wis pokoke bal-bale. Lah untung wis Kanjeng Nabi ku wis mungkasi. Wis ora ana nabi maneh sakwuse ingsun. Ngono ya. Wis ana ae wong ngaku-ngaku dadi nabi. Lagi besok-besok itu di zaman-zaman akhirnya Gusti Allah nggih makhluk nggih mau macem-macem. Muncul setan dajjal. Nah, setan dajjal masih besok nggih sewaktu langit diawe udan. Kepingin panganan langsung ono. Kepingin awan langsung dadi awan, bengi langsung dadi bengi. Lah kok ngaku dadi pangeran. Lho sedangkan wakeh wong sing durung tau weruh tentang sifate Allah. Lek kaya jenengan kali kula insyaallah diparingi sama. Ana wong sakti model kaya apa? Ate ngaku-ngaku dadi pangeran, oh didadel. Artine didadel niku dilawan. Ditolak. Ditolak karo sifate Gusti Allah sing nomor kali niku sampun saged gawe nolak lho. Lah apa lek jare Gus Rahman iku syaratnya dadi pangeran kudu siji wujud, loro hitam. Artinya Gusti Allah iku mesti
disiki ora ana kang disiki. Lah iki malah si tas teko. Si tas teko kok ngomong-ngomong aku dadi pangeran. Wah, wis ketolak. Aku bapak. Wis, aku ora katene ngakoni. Lah besok iku bakal ana sing jenenge setan dajal iku ya mesti muncul. Lah kula kali jenengane ku besok ya ngono. Jenenge kirangan iki cerita-cerita lawas. Kirangan dajal, kirangan Ya'juj Ma'juj ngono. Besok iku ana wong iku nggawa teken. Kalih napa jenenge ngeduki kuburan iku. Di akhir zaman. Wong diuripi. Barang sampun diuripi dikengken aku. Aku iki wong sing nangeno kowe. Kon kepengin apa tak turuti. Pokok siji syaraté, aku iki akonono dadi pangeranmu. Lho. Lah lek wong gak tau ngaji sifat wujud ki dampak kok wong kono wis ketokno kesaktiane kabeh. Kathah ya aku gelem ngakoni sampean dadi dadi pangeran kula. Ya wis mlebu swargane kono. Lah si dajal nggih ngono. Iku kabeh anak buahe dajal. Lho, kudune kula kali jenengan besok iku bakal ngadepi makhluke Gusti Allah sing gampang titik ngaku-ngaku dadi pangeran iki. Nah, tapi lek ngerti sifat wujud ki dam apa mana teko bako wis ganok pun ganok napa persyaratannya dadi pangeran. Wong syaratnya dadi pangeran iku ya kudu wujud, ya kudu kidam, ya kudu bako. Nah, nomor sekawan iki sifat mukhalafatu lil hawadisi. Tegese Gusti Allah iku mesti nulayani marang sekabehane barang kang anyar. Kula wangsuli Gusti Allah iku mesti nulayani ku ora madani. Wis sulaya beda. Nah, beda marang sekabehane barang kang anyar. Lah selain Allah ana ning langit, bumi saisine niki termasuk barang anyar. Lah Allah iku beda karo sekabehane barang sing anyar niku beda. Lah terus sulayane ora jirim. Ora jirim niku tidak berbadan halus. Jadi Allah niku tidak berbadan halus. Napa malih kaya ana swara terus mboten wonten rupa. Lah niku termasuk ya badan halus. Dadi ana swara tapi ora ana rupa. Nah, iki kanggone wong ahli tirakat. Kanggone wong sing ahli riyadhah. Nah, iki perlu mempelajari tentang sifat-sifat Allah. Lah lek mboten mempelajari tentang sifat-sifat Allah, bahaya. Dadi kata awan poso bengi wiridan sampai esuk. Awan poso bengi wiridan sampai esuk. Napa akhire gak bakal nemoni barang sing ana suarane tapi ora ana rupane. Oh katane. Sakniki wong ahli-ahli tirakat niku kata sing asal bisian. Lah bisian itu adalah barang halus ana suarane tok tapi ora ana rupane. Lah iki lek sampe ditutno kaya iku teko Allah padahal iku ngono dudu Allah. Lho, ana luwih kate ngomong ngene iku gawat. Moro guyu ha. Wis, Cung, awakmu poso iki tak hitung-hitung wis oleh 10 tahun. Munajat saben wengi, wiridan saben wengi wis oleh 10 tahun. Wis, Cung, apa sing kok karepno tak bantu. Kon nyowok sapi meteng katene nglairno gak iso. Gepun meteng iku bakal metu. Waduh. Ana tanggamu katene nglairno bayek kok angel. Ombeno banyu putih tak bantu. Wis apa kebutuhanmu tak bantu. Wis aku iki pangeran. Mergo
awakmu riyadhah wis banget suwene. Posomu setahun, wiridan berbengi setahun wis cukup. Saiki awakmu wis ora usah poso, ora usah wiridan, wis gak usah salat gak apa-apa. Wis susuk. Umpamane kate muni wis susuk jaroa. Wis temenan. Lah iki jenenge ana suarane tapi ora ana rupane. Lah sing ngene iki kate gak tau ngaji wujud kitab kok mukhalafatu lil hawa isi. Akhire katut. Akhire barang katut akeh-akeh kok mulang santri pisan. Waduh. Mau besok akeh wong teko petapan gak apa moro-moro ya wis dadi ustaz. Gak tau ngaji gak tau apa wis awake iso nyumpuk ngono wis dadi ustaz. Iki mulai kathah di desa-desa kula niku. Ten Malang niku. Kabare ngono, wah iku dadi ustaz saiki. Dadi Gus wis sadar. Lho, pengikute. Ya akeh, pokoke nang gua ya wis akeh sing melu. Wis medine teng gua. Daerah mriki nang gua Kembiang ngono. Gua Putih. Lah kan sapa kula tak tereke kula negara Nyai Rasul. Hati ten gua. Mendel. Barang kula pun temenanan bingung-bingung dhewe lho. Pokoke sing didep ya kuat jene ya. Napa jarene ku subuh nek ngono. Maka wis kembang diubah mbek menjan ya wis meneng di kono. Ning cipta. Ade ning cipta. Aku tadine jarene saminta raga. Saminta minta iku minta njaluk. Raga iku raga dadi njaluk nang awake dhewe. Oh judule ngene. Lah ngono ku saiki wis kancaku dadi Gus. Ono kene arek. Asih maksudnya daerah kene kuwatan talek bolo-bolo ngono iku kula. Wake cuma keset ngene nggih muncul. Kuwatan wis. Terus kanca kula sing ngono-ngono iku kata. Nah, padahal iku ngono sering ya mireng-mirengaken swara kudu ngene kudu dadi dibimbing teko kono. Tanpa ana guru. Nah, padahal nabi ku ndawuhna man lam yakun syaihu sapane wong sing ora duweni guru fasaihu syaiton. Dadi gurune wae berarti setan. Nah iki jenenge sing bahayane teko iku. Dadi engko dianggep jarene teko Allah. Nah iku sing bahayane kok niku. Padahal nek mriki jenenge mukhalafatul lil hawadisiku mesti nulayani marang sekabehane barang kang anyar. Di antarane sulayane ku ora jirim, tidak berbadan halus. Mulai kanggone wong sing ahli riyadhah, ahli tirakat iku kudu bener-bener paham kalian sifat wajib bagi Allah. Di antarane sulayane Gusti Allah iku ora jirim, tidak berbadan halus. Dadi wis ta, pokoke lek urung napa paham kalih sifat-sifate Gusti Allah iki iso kebegal. Nggih, paham nggih ngono? Nah, ora jirim. Terus ora jisim. Jisim iki kaya kula mbek sampean. Juga tidak berbadan kasar. Apa maneh kate ngetok kaya kula kali jenengan ngeten iki wala. Wis tambah jelas ae cucu. Oh, syaratnya tadi pangeran itu tidak jirim, tidak jisim. Ale sampai luwe-luwe lek ketok plula-plulu kaya kula mbek sampean malah ketok gobloke. Oh ngono ngaku tadi pangeran. Wah. Nah, bahayane niki digawe dedel-dedel perkara sing ora patut mungguhe Allah. Dadi ora patut pangeran ketok ngono. Ora katut sampai pangeran iki ngomong jelas ngono. Wong dawuh Gusti Allah kan babe ana dhewe jenenge sifat kalam. Engko lek teko sifat kalam ya luwih jelas maneh. Nah, terus saya ora jauhar, tidak berkilau. Berarti lho, iki urusan iki wong semedi tok. Wong semedi ku aku mangro kono clorot. Utawa ro clorot iki nang awake dhewe. Mlebu pangeran masuk iki. Niku dadi ya barang kula niki wis
pengalaman ngaji kalih guru, kalih Kyai Rasyid. Kula cocokno kalih kanca-kanca kula sing wis biasae ngono niku. Biasae ngono ya kan iso mlebu nang awake ngene. Awake iki kampiran pangeran. Asal pangeran ini mlebu masuk bisa. Waduh. Lah wis kaya ngono kok dianggap sabda pandita ratu. Mergo omongane wis mandi. Nah, iki lah lalu mengenai tentang zatullah utawa kepangeranan. Nah, pangeran itu orang jauhan, tidak berkilau. Wah, dadi yo belain temenanan nek sampai angger barang sing berkilau dianggap pangeran ngono. Utawa ora arot, ora baru datang. Ora anyar berarti malah ora jus tidak bagian apa berlapis. Ora kul tidak bersap-sap utawa bagian-bagian. Lah iku jenenge mukhalafatu lil hawadisi. Lah muhal mumasalatu lil hawadisi tegese muhal lamun Gusti Allah sampai podo marang sekabehane barang kang anyar. Pemane kate yo doyan mangan, ya doyan ngombe, padha ono pangeran doyan mangan, doyan ngombe. Lah wong Allah iku tambah yang menciptakan makanan dan yang menciptakan minuman. Nah, pangeran doyan mangan, doyan ngombe dintekno dhewe iki kok. Dadi dugi ngriku kajian-kajian apa jenenge sifatullah. Berarti wong mukallaf diwajibno temenanan ngawuri kaya ngeten iki. Dadi wujud kita bako mukhalafatu lil hawadisi iku bener-bener ngerti karepe, ora syukur apal. Wujud kita bako mukhalafatu lil hawadisi yaiku pujian iku. Tapi lek dikaji sak jero-jerone nggih kaya ngeten iki. Dalile dikuat-kuati nganggo ayat Al-Qur'an. Laisa kamislihi syai'un, laisa ora ono iku kamislihi kang madani Allah apa syai'un suwiji-wiji. Arti tidak ada yang menyamainya. Allah ora ono sing madani. Sesuatu apapun ora ono sing madani kaya dene Allah. Nah, iku sing diarani mukhalafatu lil hawadisi. Monggo diwaca sifat mukhalafatu lil hawadisi. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor sekawan sifat mukhalafatu lil hawadisi tegese Gusti Allah iku mesti nulayani marang sekabehane barang kang anyar. Sulayane ora jirim, ora jisim, ora jauhar, ora arot, ora jus, ora kul. Muhal mumasalatu lil hawadisi tegese muhal lamun Gusti Allah iku sampe padha marang sekabehane barang kang anyar. Dalile laisa kamislihi syai'un, laisa ora ono iku kamislihi kang madani Allah apa syai'un suwiji-wiji. Pun tak menten iki nggih kula wangsuli kaya wae. Ya kesimpulane langsung kula baleni dugi nomor pinten. Pomong sing cedhak dibalan-baleni nggih. Pun mugi-mugi barokahipun kita tolabul ilmi niki dipun paringi kula kalih jenengan anak turun ingkang solih. Sak wanti-wanti kapundhut wonten sanipun Allah kanthi kapundhut husnul Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalli ala sayyidina Muhammad. Salatan budi nabi al-Islam al-Ahwali wal-Afad wa takdilan nabi al-Jami al-Hajat wa-Dukhalilu nabi al-Jami sayyad wa takna'u nabi al-Jaka al-Harakat
wa bi fadli nabi asal wa ya min jamil khairati fil hayati wa badal maut. Allahumma fil lana dzunubana wa li walidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma ja'alna wa auladana wa ahlana min ahli al-khair wa al-khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa syarri. Allahumma ja'al hadhihi al-buq'ata buq'atan mubarakatan ila yaumil qiyamah. Allahumma tawil umurana wa sahih al-sadat wa nawwir qulubana wa sabbir imanana wa ahsin amalana wa wasi arzaqana wa inna khairi qaribna wa ahli syarri aw'idna wa qi hawaijana fid dunya wa dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Yang ngapunten ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.